Jumpa malam lagi ya guys. Ini rutinitas saya mau tidur. Ini jam 8:30 ya guys. Rutinitas apa ya? Rutinitas ini mau bedakan lagi. Simple. Itu saya mau ini kapok kapasnya guys. Tilandik wingi guys, iki gawe nyirit tak weki kenekan meneh ben nyirit guys, ora ngentekno kapas. Engko nek ngentekno kapas duwite mbade entek guys. Iki tak ngenekke di pembersih muka dari temulawak ini guys. Ini dikit segini kan guys, simple guys. Meskipun rai jelek nggak apa-apa guys, yang penting itu bersih dan wangi harum. Yang penting nggak ada itu loh guys, apa, jerawat guys. Aku nek anak jerawat iki mah mumet guys. Iki ana jerawat nek aku angger iku metu jerawate guys nang bathuk iki. Aduh, solusine piye guys? Iki bedaan dhisik. Dek wingi kan aku ngurus krim malam guys. Krim malam iki mah gak tak gowo guys. Aku gendeng gawe krim siang. Malem gak tanggu. Iki aku pengen gawe siang guys. Ojo lali ditutul-tutul. Dirotokno yo guys. Engko nek bar diratakno iki terus ngene guys. Simple wae guys. Ora sah nganggo wedak mahal-mahal. 17.000 untuk papat. Tapi untuk gratisan ongkir lho guys. Nek ora untuk gratisan ongkir yo larang iki. Iki regane mok 17 untuk serum malam, serum bengi guys. Iki tak ratakno sik guys. Ben ora cerong koyo nek koyo badut ngono lho guys. Nek ape ngeleno guys. Iki di ngenekno niki guys, rampune rada ora padang guys. Iki tak petengno lampune. Soalnya lampune iki biasa guys, 5 watt guys lampune. Diratakno guys. Diratakno. Simple guys wedakan iku guys. Ora sah nggo alis idep wis ora perlu guys. Sing penting iku wedakan. Ojo lali nggo lamina bedak padet guys. Untuk tuku nang Shopee 5.000 untuk gratisan 17.000 guys, gratisan ongkir guys. Murah guys. Jono kocone entuk puk. Ora murah iki guys. Iki diratakno ya guys. Ini guys. Guys, diratakno. Wis rata guys. Guys. Ojo lali nggowo ginjo rega 5.000 alias 10.000. Iki sono 3 minggu guys. Ora usah ngoco, cukup nang HP wae. Piye guys? Dit 10.000
wedake 17.000. Hasilnya guys, hasilnya iki. Hasilnya simpel guys. Ora sah wedak rego larang. Sing penting elek mbah HP iku, sing penting wedakan guys. Hai guys, terima kasih. Assalamualaikum. Sekian dari saya.